Pasar Ngerahu, Bojonegoro. Iya. Jajal ning arep mang di ruko-ruko buka apa ora nek awan lho. Kurang isu berarti upama ngono ya. Nek isu kan reng-reng kayak urung nang kono paling. Bener lah. Jadi parkir adalah kontrak. Rame tenan nek. Ri. Lah piye bekabe ngene. Apa? Lah wingi kunyan terus iki. Inilah tutup pasar Ngerahu Prana. Jadi seperti ini Prana. Ya aku ingin yang kono, ingin yang berdolanan ini apa? Bakso buka apa ora nek awan. Tapi rame ning jero wae ya dibanding kene yo. Gendreng kareng kek mang piye ya ngono ya.